Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa YouTube, ya, ini keluarga anak ini pamri biar mangan karo mie. Mie Jawa jenenge. Mie Jawa apa yo mie Jawa mie ngene kan lho. Mie bisa jenenge. Iya. Ya. Dawe tunggu sego. Mel. Lah ngono dua san. Terakhir lesu di gawe. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh, teng. Dari Bali. Oh iya. Itu kalau saya konten nambah masak masak. Po mami. Enggak mak diadus, diadus. Kena sambel. Nah, sambal. Terus ya. Sambel lauk. Ini semangane garingan ini lho. Sambal pedes. Sambel pedes. Ya. Jadi ini iki mengawane jangan lho. Garingan. Marah sego bukan jenis lesu kuwi. Kucing. Gue mau naruh sego. Dia mau semangat sama sekolah. Ambil roti. Terus ndok. Nasi ndok. Untuk goreng Hijau. Entahnya apa lagi. ini kayak video, mie kayak video. Sultan
Apa ya tidak lombanya Cak? Lomba apa? Berlari. Yang nomor 1 lho. Pas aku untuk juara telu tapi gunungnya gugur lah. Ora secara tok apa ngono kok. Lah juara telu urung final tak Pak. Kelak-kelak kita berborin aja lah gaya sama beda mama Rok mesayo mangan awan nang anu. Wis sing anu melaku sing 2 tahun. Lho. Lah aku rusak iki. Apa? Tak apa-apa. Wah, kowe ambek sambel ora pedes ngene mah. keringetan enggak Hah? Aku mandi sayang. Serem-serem kok malah. Wis. Enak ora? Kayak bang tek-tek. Oh, Paidone redak. Mesti paidone paham redak kuwi. Wis, kita iki jan ngendoke ning kene wis gak apa-apa nek wis akeh di ungkap neh wi. jajarnya Di ungkap neh, jungkrapi dia Pak dia Pak oh jungkrapi di ungkap neh ki ya disebut ndok kene. lah yo dijajarnya Iya. Lawah. gen PTE ben koyo PTE sing tuku-tuku ndok terus Iya. Tapi ya enake ning kene jangan ndoke yo. lu gawe kandang ah Dewi ora gelem wi. Iku nak dipindah yo moh wi. ngono ki jawe PTE jaluk dibleh. Tak ya masuk. boleh ya Sing ngendok tek ning gombal ndak. Nek andong ta ning tarangan goblok yo. Yo bleh iki. Ento iki terus. Wis gak apa-apa mondoke nek wis akeh dipindah. Ungkrak neh. Ning gor lemari tak ungkrak ngalek rene. Goblok rak wi. Yo bengi tolong bleh nang. Heh. Yo kerupuk Goblok ini kan nang. dondong-dongan. Tidak muwe kok. Nundukan ya. Ih mama pitik sing apa dadi babon kok nang ngendok ya sing abu-abu Heeh. lah anak wis mulai rada gede ki yo Ya kenapa? apik Wis tak fotone. nah ditinggal anake tiket suwarga regane murah Tak semi lu anu goreng wi. Barang segere nak aprah. Agus. Wis tak kei. Tak ora iki lho ben ora tembus. Wis goblok ora usah dijupuk iki wis ora nek goblok iki. masa wis kerek goblok Ya, maksudnya harus Loh. di. nganggo buku Nah, lah ngene iki kok iki sak meneh kok. Ini penting. di ndok ya Kita melok pangkono lho,
Wi. Puas aku. Pakai jalur. Oke. Batur kene wesan. Burung. Aku tadi. Kan ning anu kan kok yo TV wi. Ning anu kok yo HP. Wi, mari kepok iki aja mungkur-mungkur sepeda. Lah kok pinter tenan kowe. Wi. Ya. Iki lho wis ragam nang takon gantung lho. Ya lho wis gantung. Anumen kok. Kudu buat nek. Apa kelipet-lipet rotok kok. Ini makan. Bapak tidak main. Apa lu makan? Guna. Apa? Lah kok sih makan kok ora kok. Segukan jare mari modal. Lagi nang sing anu nih dia nih. Eh? Kau kentungan di sana. Beneran aku tak saleh. Ini kan orang main gini. Bila kan main. Aku siapa main kok. Wi. Pak karo duwi pemirsa soalnya mae mulai ngarep terus adus dhisik kaya ngono. Dadi iki alhamdulillah wis salin. Seger pemirsa. Mae petak gaduh. Mae nek miki anu pemirsa apa? Ora nganggo sego. Soalnya ora lesu. Maksudnya nek gaduh ki nek nganggo sego ki rasane wis beda pemirsa. Mang duwi karo pake wis wah ketok mantap jiwa. Tinggal nggo garpu pemirsa. Disok kabeh ngene ya pemirsa. Disok kabeh. Wis. Iki koyo mie tek-tek. Ini abang-abang. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, sah, wih, sah. Wah, sing ono ning diwehe yo mangan. Makan siang pakai mie tek-tek. Mie tek-tek bikinan Mae sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Suapan pertama buat Mae. Mantap. Iki nek acare malah enak pemirsa. Nek wis suwi pemirsa yo. Ora gawe mie Jawa. Loh, iki mang kok garpune kok dua kali. Hah? Pik. Tolong piteke digurak pinduk. Heeh. Wis bar tak kei mangan, mak wis bar tak saponi wis apa iku diteleki mundakan. Wis digurak lebih lawange. Yo niki pemirsa ning omah ki angger lawange gak tak tutup. Piteke ra gelem metu, yo. Piteke iki sabone ning omah ae pemirsa. Wis resiki. Iki lomboke ketok pemirsa yo, tak ketoki dadi loro. Dadi loro. Tuh. Gak ono sawine.
Mak gak usah nyeplus lombok pemirsa soal iki lomboknya wis akeh banget. Kaya ngene. Ya toh? Iki wis pedes. Iki lombok tok ya pemirsa. Ya mau. Bedeke ngarep dilebih pemirsa yo brosot metu mburi. Soale gedeke ya bolong kabeh. Mantap. Nek mie mae gak bosen pemirsa. Mie bakso. Wes serba mie mae gak bosen. Ya pemirsa kaya ngene mau ya. Masakan sederhana nih mae. Mana salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa nih Mak kabeh, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyok banyu kali. Aku kok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah, jolali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abangnya. Ben iso ngikuti channelnya Mak Legini Family.